Bar. Nggih menika Sunan Bambang Wetan. Bambang Wetan Kalian kagem panjenenganipun Mas Satria. Wis bar Mas. Big Boss. Davina Rebon. Davina Rebon. Sampun. Wis bar. Iki menyapa? Lho tak kira ngancani aku. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Mak. Alah iya ya iki kok ngregoni iki ning kene lha apa ae ket mau lah. Nyuwun tembang napa? Loh. Orang ngono to Mas wong wedok ning kene kok dong gendong sayo iki dong gendong anake kabeh. Oh, putrane cilik-cilik to, Bu? Gendong Dunak, Mas. Gendong Dunak iki kok ya. Oh, ini nggih matur sembah suwun nggih. Monggo nggih, langsung Darmawan nggih. Nggih, alhamdulillah nggih. Nggih. Nulis rumiyin. Mboten usah. Apian sing buah, Mas. Pripun? Apian gak usah nulis. Lah iya ya. Engko sik to wong aku iki ning kene iki ya rada nggih. Mboten badhe nawani tembang nggih, Mbah. Heeh. Niki lho badhe mendhet niki. Dan Apa to iki kok ya? Oh, Mbah Darmin. Ya. Yang pentol apa Darmin CS itu ya. Oh, yang viral. Oke. Ini viral di Trans 7. Nggih, Mbah. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Ini mboten warahmatullahi pengajian lho, wabarakatuh. niki campur sari. Kenalan kula lek men CS RT 9 Desa Sundri, Gunung Rembang, alkune pentol lek men CS nggih. Sing teng Inggil niku sudah pernah satu malam lekan di pegunungan dhuwur menika. Kula nyuwun 10.8 Pak. Jenengan ingkang dodo niki kok tak bayarkan mriki. Oh nggih, Kok Pak tak Men bayarkan pentol nggih. Kok tak bayarkan mriki. Kowe ngerti pora mau? Pripun, Kak? Akune Pripun? pentol lek min CS wis mbok add apa urung? Pentol lek men CS. Wis mbok follow apa urung? Durung iki, Kak. Durung niku lho. 10.8. Dek mau 10 kopi jahe 50.000 kok. 10.8 pira? Jebule nyelempit ning jerone ana 100.000-ne, Mas. Matur sembah suwun nggih, Mbah. Sunan saking Pak Men pentol CS. Amit. Iki aku embak-embake buah kok. Buah kok. Wis tulis ya, catet ya, Valden. Amit. Pak Men pentol CS. Niki wolune digantos 10 numpak sepur nggih. Nggih. Mas, jek le aku tulungi kowe ku njaluk apa ora kok. Jaluk Wis entuk gawan sanggan iki alhamdulillah. Ora ngono kado-ado kok awakmu lho iki kok ya. Dalem. Nah. Lah sing duwe gawe sentimen nek. Lah piye? Lah sing dikeki kok penyanyi wedok, penyanyi lanang kok gak dikeki kerdus tok nggo ada saweran. Lho ya ora apa-apa pancen durung iki. Durung metu. Nggih. Lah nggih. Mulai ae mulai. Wong penyanyi kok telat wis bar wis sampe bar, mulai ae, mulai. Heeh. Penyanyine lagi teko iki lho, Mas. Nggih. Heeh. Pak Men niki ngenten Mas. Mau akune apa, Mas? 10 sunane kan 10.8 Heeh. diganti 10 orek-orek. Diganti 10 Biaya orek-orek. Suntrim niki kan panjemene kan orek-orek to. Oh ngono. Ana Mesti- pulpen. Eh? Ana pulpen. Lah kuwi penulis kan orek-orek. Oh, Iya. no. Tadi ada juga yang punya hajat juga. Oh iya. Bisa. Iki pulpen nek arep nggo buah kalian ibu ing kamu. Oh, ora emek tak nggo nulis sik. Nulis. Lho mbok anggap raiku ki apa ki papan Lah wong ora ana kertas kok mosok duwe Sumpah. ame tak tulisi. Aku kepengin ndi kaya wajah kaya Kalvaden. Gene. Iso apik lho iki kok ya. Sike tanganem ngene. Isin aku Kak. Aki to. Kopi karo gula, sing kopi pundi? Tak kandhani aku ini ning kene, anggere ning kene kumpul wong telu dagelan telu aku ketok resik dhewe lho. Awur kowe kok ketok ireng ya. Ning kene aku ketok resik, Mas. Iki yo kandhane yo iki kok ya. Marah iki wong ganteng petuk wong luwih ganteng dadi elik ya yo ya. Kandhane. Piye? Wong ganteng awur
wong ganteng ki weli. Oh ngono. Kalah ganteng. Lah nek wong ganteng awor wong ganteng dadine. Aku tak awur iki lho guru madrasah ben ketok ganteng. Iya.